tinggal titik, duit entek, tagihan akeh. Wis mletre tenang. Kayak kumpul-kumpul ngopo kae. Ben nemu kopi. Ya ampun bayi guna aku arep. Wah, mau masuk iki. Untuk aku tembus nomornya lho. Kok ora tembus. Ker. Apa? Nyapa to? Ora, Bos. Biasa, Bos, anget-anget, Bos. Sapa iki? Sapa iki? Sapa iki? Wih, aku dia. Wong etan kali Kamu ya? Wah, iki preman iki, Cah. Boleh opo ya? Apa? Boleh opo? Lah, duwene 2000. Wih, duduk ta. Duduk ta. Saiki ngene, Mas. Mobilku mau tinggal titik. Aku gak iso jaluk duit. Gue tuku tambahan. Tinggal dulu. Ora kuwi ra kowe. Entek nggo tuku kopi ya, San. Oh, nak Aku deko garek 2000 piye iki? Kayak Susu iya tapi ya. mendem orang ngerti duit ya. Wah, tambahan, Cok. Tambahan lah. Mau meletre yang ngene iki. Otake. Aku njaluk susu kene. Pengen menang wae, jajal kae ora. Duit ora? Au. Lumayan, di ngopi menang. Wonge bodoh. Apa-apa. Ngati ya, Wen. Oke, Mas. Tuh. Kopi, Mas. Tuh ngopi kafe lho. Kopi iki, Mas. Kopi, Mas. Ora pengen tes ngono. Ora, Mas. Enaknya apa, Mas? Terbentuk. Ngapurane ya, Mas ya. Urip yo aja kakan halu. Nek iso inspirasi lho, Mas, ngopi. Urip terlalu kaya inspirasi. Sing tak oke iki halusinasi. Golek. Mabur. Mabur. Untungnya apa, Mas? Mabur. Metre, Mas. Kena ono siji meneh lho, lah donya rusak tenan iki. Sehat ora gendeng yo. Tenan iki. Suwon, aku itu tambahan. Aku tak tumbas melitri. Karepmu wis tolong. Kuat ora Mas? Mas. Hati-hati. Kan ngomong ora wong iki. Kelakuane. Cacok. Saya tadi iki. Wis. Kowe mabuk le. Ngene tak kandhani. Nyapa kowe? Wah, kelakuane gak masuk iki lah, gak masuk. Iki kopi. Ini njaluk duit sapa? Tambahan. Ini njaluk duit sapa? Pae arek-arek kae. Wah, yo. Jaluk duit e. Jauh. Gak iso ngene iki, gak iso wis. Kowe dadi preman kene apa piye? Aku preman. Ora do kenal apa. Ora ngerti aku, matane ndelokno. Iki matane iki. Matane. Ora iki, siletku ireng. Ora. Preman ngene iki silite ireng. Gak ngerti to. Galekno. Sayang koyo. Wes. Awas kowe candi to tak begal lho malah. Galekno ora. Tambahan, Mas, tambahan. Galekno ora. Oh tak tidur kowe. Kering kok malah. Tak uyui malah kowe. Tak uyui malah kowe. Tak jebuti kok piye, ha? Galekno. Iya, iki. Mak. Galekno. Balik aja. Saiki. Pulang, Mas. Ya wis. Hati-hati, Mas yo. Kuat ora? Hati-hati, Mas. Metu kono, Mas. Awas tane mobil. Amit, Mas. Sopo man? Golek apa Mas? Mas rokok, Mas. Apa kuwi? Wah, iki masuk lho. Ora apa dupa. Oh, wis iki Apa kuwi? wong Indonesia ora butuh wong ganteng. Sing butuh wong mrene mendem asik.
Nyapo. Duitku ndi? Wis kene lho, tak kandhani kene. Lungguh. Belum pinter lu. Ben kita goblokmu. Ciu. Ya nek ciu nang kene. Ora enek kopi Mas, sehat Mas. Belum kopi. Banyu putih iki ono, Mas. Urip e aja kakean halusinasi. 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 Heeh. Ki. Yang enak iki. Aja iya kuwi, Ding. Yo kae incipi raci. Tak gelem enggak enak. Dan jalukmu apa? Sangel iki. Langel. Sang letrine kelebihane. Wes ayo lu. Yo, ora wong edan Mumet awake. Kopi nego. Ngeluh. Bocah-bocah ngawur iki. Si wong pendem baru. Sangel. Bener. Matur suwun. Matur suwun. Kowe to. Edan kok kowe kok. Kowe maneh marahi bocah-bocah padha bubar kok. Mendem ae uripmu, kakean mendem kok. Aku bingung, Mas. Bingung piye? Wis tresno karo cewek. Supaya aku tresno delu ngombe wong liya, Mas. Aku mau metre. Akhir dah sih. Uripmu kok. Ngene lho tak kandhani, ngene rene kok. Sejatine kowe ki ora bakal ditinggal karo wong sing bener-bener tresno karo kowe. Paham ora? Mbok mikir. Logika wae, anggo logika. Tresno gawe loro, Mas. Ya ora ngono kuwi. Kamu tepat pada wanita yang tepat. Paham ora? Saeleleke kowe nek ketemune wong wadon sing tepat karo kowe bakal gathuk le. Ora kudu anggo semar mendem, semar jengking bareng e. Lah terus piye? Kau kok ngene? Ya wis mendem ae mletre. Lah bocah-bocah iki mau. Ganggu gak arti ya. Kowe kakan ora gelem beresi. Sing penting kowe ora usah mikir wong wadon. Jodoh bakal sing ngatur Gusti Allah. Nek sing ngatur kancaku dhewe ya ruwet. Aku wae ruwet ngene iki kok. Piye? Iki bocah-bocah mergo lunga kowe sing mendem. Wong edan e kowe ya. Golek liyane iki. Ya karepmu golek kenek. Aku urung golek ora ketemu-temu. Wes, golekane. Oh sik, iki beresi sik. Ya. Iki mau padha ngopi tapi wah botolane ngene iki. Wah ndak masuk. Jebul ning ngarepe tok apik nang burine malah botolan. Ciu. Bosku. Ya Allah. Wong mletre kabeh isine lah silet lah. Silet. Ciu tok. Beresi sik. Beresi. Yo kok. Mematuhi protokol pakai masker. Mematuhi protokol pakai masker. Bersihkan kebersihan. Gusuk ya. Mergo kepacut tresno ora